Doyan Pesir. Supaya ending karo Gusti manut dawe nglakoni salat limang kowe ngamal sing pertama kali besok diatung nek salate bagus ngamale bagus nek salate enek ngamale nek enek dadine bapak kepak jaman jenengan ngarang ibune jenengan bisane demen meruh apane wajah cantik bote ditakoni dek dek apa mas dek I love you. Iya, teman yakin. Ijabakan saya terima nikahnya halal terus terus bareng. Rika wong lanang arasi mateng krono wajahe cantik bareng dadi bojone turu bareng halal sing payu nang rika raine tok apa? Ngisore ya. Ngisore. Payu kabeh. Salat yakine kuwi dadi wajahe ngamal. Cara sholat gue mau bagus ngamaliannya sholat kabut medu panyu kabe bisa nih panyu nilai tinggi sholatnya nilai tinggi berjamaah nek sholatnya nek ganjarannya siji jamaah lebih tunikur nek sholatnya nek kerikil siji nek jamaah kerikil kecampur kedelek kedelek nek ditul kerikilnya kabut medu panyu dengan senangnya menjadi kerikil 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 kecampur karo deleng Krikile melu payu duwe senangnya menjadi krikil kecampur karo sing takhiyat terung pinter wong ana sing pinter ya payu Allahumma amin ana sing ora khusyuk wong ana sing khusyuk ya payu Allahumma sing ora kasam wong wadon sing banyak dewek nang omah kas goreng ikan nasi nang kemali pacen dinta surung bene takbiran aku kucing kaya kru gelut karo kucing Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim rasane dipangan Alhamdulillah rabbil alamin bocah kurung mangan sih lagi piyomitin rasane dipangan kabeh sembayang kok gelut karo kucing Assalamualaikum Assalamualaikum langsung lagi mau dapur ya sembanyak kucing jamang payu payu sholatnya payu pun hadirin sesuanya kembali mari manut karo Gusti tajun 8 tahun nampak lima hari kemerdekaan kita hari merdeka dosa dan bangsa hari lahirnya bangsa setia mempertahankan Indonesia kita tetap setia membela negara kita 17 berarti pitulah serekangat dilakon sing temenan wujudnya syukur karo bujala Indonesia merdeka 17 Agustus bebas dari belenggu penjajah dasar yang menungsokan pada syukur gawe bujala nuzulul Quran 17 Ramadan 1, 7, 8 berarti donga bodu pitulah serekangan donga bodu dimaca aja pada di korupsi donga bodu sih dibaik kami firdi warkamni wajiburni warfakni warusukni wadini wanakini donga bodu diwaca kabe 1, 7, 8 tahun 4, 5 papa kodi majulai sangat dari hasilnya mong sholat pitulah serekangat manut karo gujelo dongan yang boleh diwacam berjamangan wih hasilnya bisa ngerasa maksiat golongan sangat di ayo ditung golongan sangat kuping golongannya meripat golongannya irung golongannya lisan golongannya galeri maning jumlah kuping golongannya meripat golongannya irung golongannya lisan golongannya iya pakai pitunya mungkin ngomong tidak sing lorong kon bengi goleti. Ngaji apa ibune? Golongan. Golongan. Iya. Golongane pire? Pak iya ini ngomongna golongane sing. Eh bolong podiu. Ana mau ditung bene pitu. Sing lorong. Ya ayo goleti.
ketemu kabe sing bedo nang dhuwur, sing loro nang ngisor. Sapa bonge padha kepengin slamet, jaganan maksiat bunga golongan sanga, terutama golongan loro, golongan iye, para golongan iye. Lesan dijaga, wong wadon lesane nek kondangan dijaga lesane. Kondangan metune rasan iwang cilik. Undinge sing jeneng Titis, aku mangan teno tek rampet ora mangan. Wong wadon kondangan lambene kon tingkem angel. Nek wong lanang kan tingkem lu lambene kesumpet ludun. Lah kok wis aduk kok ngomong mari jabang bayi masa alo aku kondangan 50 ribu ni sarini loro. Dijaga pesane aja gampang ngajak wong golongan ngisor mau wadon lo melewi golongan ngisor kayak gelas nek wis tugel ora kena dilas. Ikan dan anak wadon seteng tangkap diomongi yung. Ya Allah pi, kan ek mang dinuli aja seteng tangkap. Wong seteng kan kan pada karo mung kudu mlakuti. Sing deleng ya dona, kok ya dona nyong wong tua mu yang melo dosa. Ngorate ditutupi, Bu. Mereka wong wadon ngerti jambu. Men jambune ora dipan-pampret kan dibrongsong. Ya iya wong wadon kepen ora dikampreti ya, Di. Anak kampret cinan dulu dalam kampret tidak seirung ini dijaga saestu manut karo dawuhe Gusti sholat limang bab ya manut terus manut karo kanjeng Nabi kul ing kuntum tu'ibun Kanjeng Nabi. Nabi semanut karo Kanjeng Nabi, Allah lagi demen. Lagi didemeni Allah, di ngapura dosane Allahumma. Amin. Nah, seneng nglakone sunate-sunate, sunat artine tingkah lakune Kanjeng Nabi. Heeh, urung fardhu wis nglakoni qobliyah, barde per fardhu nglakoni sunat ba'diyah. Wong urip karo Kanjeng Nabi omong sing bermanfaat nyetiti kapan ngomong nyetiti kapan aja ngomong nek ora ana gunane akhlak maning contoh mlebu masjid subuhne mlebune nganggo sing aman metune nganggo sing iman nek mlebu WC mlebune nganggo sing iman heeh metune nganggo sing ini ku bangsa-bangsa ngaten iku niku uswah uswatun hasanah nang pirang patah pun manut karo pemerintah bayar pajak iki banyak karo oh dibayar pajak diniati sedekah nang Pak Lurah duwite karo kabupaten banine uli aspal tenang gong aspal mang masjid mang musala njenengan bayar pajak dadi jariah Allahumma amin matur nuwun karo njong lur pekrewangi. Jem jut em manut penek prigel prigel ke semangat kerja Kanjeng Nabi semangat kerja di wakala sallallahu alaihi wa sallam sadidal khayai wa tawadun yang sibun akhlak wayar kongsau bangku wayang kebesar tangku wayar sirubi kitmati angkringi bisirotin sariyah wayuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu mangaku wa yamutu martakum man yusanni ujana izahu wa la yaqiru faqiran attaqul faqra aswa akhlak mulia nek Kanjeng Nabi ini wong lanang sing semangat kerja apa baik ngira mimit korma Kanjeng Nabi ngedomi ageman Kanjeng Nabi angon Kanjeng Nabi lepus susune wedhus Kanjeng Nabi jenjeti serandal Kanjeng Nabi semangat kerja wong kreatif mulane wong lanang darani jaler aja kelelar bisa bojo jenenge suami ese siap kune usaha ane akan memenuhi ini istri suami siap usaha akan memenuhi istri
Jadi wong lanang aja nganti kena penyakit bakmi. Bakmi singkatan beboan, aras-arasan, keset, males, isinan. Pol-pole dadi bakul petai, petai pang, petai kong. Mundake maning dadi tukang las, las, les. Mundake maning dadi tukang pring, pring, las. Muna sing semangat kerja, uni kerja dasare diniati ibadah. Ris sempol, pene berikan semangat kerja. Terus onek olah ati wong esi urip ya ending manut karo sing gawe. Jam siji bengi dingin ujaku ternyata anak gunane kontahnya itu tahajud ending karo Gusti Allah jagone kuruk ending. Ending kok karo Gusti tahajud turun. Doyan plesir. Kuruk rumaning. Ayo penuruk nasi tahu jut malah kamu sih ngukur metu nguyui ke debuk saya mau orang lah bung umah nguyui bok nasib nasib tahajudnya lamaran midadari semakin nakai tahajudnya akan midadari ini amin lalu ya setengah papat jagonya keluruk maning tangi kaki-kaki sarung yang linting pesing wajan ucap banget ngomong rola silang sepuluh gak pake digugakon subuhan ngibadah subuh pada karo ngibadah sepengi ngibadah sholat isya pada karo jamangan isya pada karo ngibadah separuh bengi pongan di subuh dingguka pongan ngugi turu yang dingguka sing aso sing kepenak dimak jempol sikile ini matur sing lembut subuh kecengkok pahit subuh kok maning mak jempolnya kali dengkulnya subuh engkau bayang mandur mani subuh ibu engkau subuhan aja ibu yang munang bong batun yang juga bong lanang lagi turu aja ngaget bong lagi turu juga ngaget bisa gak tangi tanginnya ya setruk jadi kalian acara meh ending karo Gusti olah hati ending karo Gusti sapa wong nyedek karo Gusti Allah Gusti Allah arep lebih cedek sapa wong ngedoi Allah Allah arep ado ibu bu mau jenang negara mangkat ngene ngacap ora anggere ngacane edek gambare gede apa cilik gede arep muni ngacak ado gambare karena artinya menungsa ake endinge ake dikire ake sholate ake istighfare ake Qurane pada benedek Gusti Allah arep lebih cedek cara pengaca kacane edek gambare gede nek menungsa windowi Allah dikira ora tau mau sholat ora tau ngaksanai langka Allah lebih aduh cara pengaca kacane aduh gambare cepat lah ngomong isi urib ya nyedek karo singgawe olah hati jem konek olah hati ene lurus ini lurus apa bengkong bu? Lurus. Dan kayak dia? Bengkong. Nah ibu-ibu biasanya seneng sing lurus pas sing bengkong. Jujur. Mereka mikirnya jangan anak-anak. Ya anak-anak cerita nih, kayak bener ya. Kulo niku nate mondok teng Jawa Timur, kulo ngebis mangsule teng Jogja mboten tengah kulo kencok banget ngeli, ndak kulo madang nang warung, dilalah sik dodot nini nini. Nini nini. Nyoyo takon nini nini tapi sehat. Aku takon, Mbak, jenengan pun sepuh mesti sadean, Mbak. Nggih, Mas. Nggih mangan yo saya nggih, sadean. Jenengan umure pira, Mbak? Kula seniki nggih pun 60 taun, Mas. Itu sih sehat. Alhamdulillah. 60 taun itu sih sehat, Mbak. Nggih, pangestune niki. Resepe nopo, Mbak? Jenengan resepe. Umur 60 taun itu sih sehat, resepe nopo? Aku ditakoni.
Mas, kenapa jenengan Islam? Kulo Islam, Mbak. Kenapa jenengan tau ngaji? Nyobatin ngono pas mondok kita kuwi tau ngaji. Nate ngaos, Mbak. Kenapa jenengan anu ngerti Quran iki bakal sajin? Nyurung tekan rumah malah dites. Insya Allah kita ngertos huruf Ani batas aja, Mbak. Tapi Mas, huruf Ani punya apa? Aku ditakoni huruf Ani kayak apa? Nyong jawab, Mbak, sang ngertos kulo, sing jenenge huruf Ani niku, gunang arep, gunang tengah nang muli, niku huruf Ani niku lenceng lurus jejeg. Gini kok Mas, engkong nak kepengin ngarep, engkong kepengin panjang umur, sehat, terjaga, rezekine berkah. Niki dadi pengurip punya huruf Ani lurus lenceng jejeg, nek bengkong boten mlebet. Jadi kamu mikir apa sih? Maksudnya gini-gini mong murim atau gini ini sehat panjang umur usahane berkah kaya burung alif lurus lenceng jejeg aja yang cocok mbak ngge kayaknya ngaji kasih bubar ya ini kan jamat ya dan disedanyu betul yogi matur maka kata-kata mungkin-mungkin wonten manfaat ibu amin Allahumma amin sing jelas wong urip apeng dosane jaluk ngapura karo Gusti astagfirullah robbal baraya astagfirullah Allahumma amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.